Lontong diseni tempe dadine arem-arem. Lah nek tempe diseni lontong dadine melek merem. Percaya apa ora wong wedok nek ngemiki anake iso keturon. Tapi nek ngemiki bojone iso desas-desus koyo ula weling. Wong wedok pancen luar biasa. Apa wae sing dicekel iso urip. Contone ya iku mau ula weling. Wong wedok nek kon mijeti bojone relatif aman. Tapi nek sing lanang kon mijeti sing wedok 99% sisuke kramas. Bener apa ora bolo? Kadang wong wedok sok bodoni. Muni perih-perih tapi sesok dibaleni eneh yo gelem. Ngertenono, guyon karo bojone dhewe pancen marem. Rasane gemes-gemes campur kerih-kerih ngono ya. Nek iso cinta karo bojone dhewe ki koyo